Spesial gede kelar banyak Bapak Nur Dadi ya. Oke selaku ketua panitia sedekah bumi Wangkit. Matur sembahun Bapak Nur Dadi. Oke mendekat terbaik Bapak Ali. Oke matur sembahun Pak Kasun Jurianto. Kang Mengku Wangkit nggih matur nuwun Bapak Kasun. Sing duwe bakso Mas Tari. Sembahun baksone Mas Tari. Sampai brik deh tenan brik yen pengira bisa turun aku tansah kelingan sliramu ngapusi tenan ya gak apa-apa toh. Tresno tulus jroning ati. Delok kok, Mbah. Delok kok. Nggih, Mbah, nggih. Tumekan ning buah pertama kayak enak, Mbah. Nggih. Yen kowe ora percaya semangat ya Mbah. Ya Dik ya. Iki lho Mbah, iki lho delok gong. Ya Mbah. Mas pepujanku. Mbah iki lho Mbah. Piye? Penyiksa batinku. Kok gak krasa belas ya ngono iki. Aku tansah setya setuju. Bareng sumantik sliramu abang biru lampune disko awakku wis lemu duwe bojo loro
baju katoke sing sedina Mbah Ning Watika kanggo sapa Mbah sing sedina Mbah kanggo sapa sing sedina Joker. kanggo golek kaya Alhamdulillah sehat selalu Pak Kasun nggih.